Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, mae kumut-kumut. Iki mang alhamdulillah mae wis rampung nek otes. Wis beres lho, wis padang. Wis tak resiki kabeh. Kaya ngene. Dadi iki yo wis tak pepeni pemirsa, wis tak PP wes alhamdulillah yo dijual juga. Dijual ki yo ono sing njaluk yo ono Lek Mis, Mbah Yem, Lek Dasri, Mbak Narti. Wes pokoke alhamdulillah iso dienggo wineh meneh, iso didol. Lah iki mau yo kaya ngono pemirsa, Pake mergawe muleh mesine bobrok. Kita jawab kaget. Terus anu pemirsa kuwi dirigene. Ndelalah ki sapine njaluk kawin pemirsa. Sapine Lek Minah. Padahal wis tak kaweno, wis antarane enek 3 wulanan. Monggo dadi ndelalah ora sida pemirsa. Buktine saiki Tapi sing ireng, Pak. Yo. Buktine saiki sapine njaluk kawin majang-majangi pemirsa, majangi. Ya Allah kuwi. Polame piye ngono kuwi? Lah salin sik. Nang salin wi. Yo masih dalam. Dadi langsung ki mang takon nyeluk tukang suntik pemirsa yo. Tukang suntik jenenge sapa cah? Mas sapa ngono lho pemirsa. Jadi nek ndang disuntik ki ndang entuk opah neh kaya ngono. Ning omah? Nang omah wae. Oh, wis dulu wong buah tak kandhani. Iki sak tekane yo. Sak tekane? Juga sak tekane yo. Lah kok nek awakmu kowe wis gak balik ya? Ora beli. Oh ya wis ya wis. Wis tak kandhani kok. Awas to, duit nang salen wi. Nang salen. Aja dongeng lho. Hah? Bom. Awas rubah. Urung. Gak usah. Nah, jadi iki mau Pake bengok to. Iki mang Pake marani tukang suntik pemirsa. Ya wis ditunggu ae pemirsa yo. Iki engko tukang suntike renene jam piro. Soale yo tak pikir wis dadi kok, Pak. Tak pikir wis dadi enek. Monggo dadi wis enek 3 wulanan yo. Jane yo Pak yo. Jajak njaluk kawin, guys, lho. Yuk kawin neh. Pitere metu lagi. Oh, majangi anake dek. Lho iki lho. Iki mang majangi anake. Oh, aja mbok biyokno sik apa lagi bar mangan kuwi kok Wis kek kene kok tak biyokne aku. Oh, sumuryanan kok yo kan. Lah aku kok kaboten genjonge. Lagi bar tak pakan long kacang sakmono kae kok iso. Alhamdulillah. Tak pikir wis dadi malah njaluk neh yo. Lanang yo sitok. Sitok. Sitok tok iki. Alhamdulillah pemirsa iki mang tukang suntike wis teko. Dadi wedhus apa kuwi? Sapine wis disuntik sekalian. Dianto ngerti. Suwatos goreng sampean. Wis Mbah pokoke nganu Mbah. Bajak kok kenal wonge aku. Sing anu, Kowe Mas Gianto ae. sing pas awakmu marani. Muni sotos goreng. Kok ausan ngene. Wis Mbah nek suwato kan terkalih. Ausan ngene. Anggap muni bajak wis kenal sebetulnya awor ning kopi kan bener. Iya pemirsa. Lah iki mangi tapi dinteni ngantek suwi pemirsa. Soale kan ibuke nek muni piye? Bisa enak ning Bloro. Ning Bloro lah iki mau kan nganti wengi karepe Pak iki ape diparani rono pemirsa dadakan alhamdulillah panjang umur ya pemirsa. Tukang suntik abene ndung wis mara. Dadi iki wis disuntik. Berhubung wis disuntik, nggone Lek Minah ki mau ya pemirsa. Dadine sekalian sing sijine ki sapi sing sijine ki kuwi pemirsa jebule kopior. Sing siji
Kandungane kok kopior, kandungane ditata. Dadi engko nek njaluk kawin ben apa nek ngarani ben gak majer kaya ngono pemirsa. Iki mong sok pemega sapine lek minah gak suntik, ya gak dirogohno pemirsa, soale mikire wis meteng. Gak dicekno dirogohno. Kaya apa ya? Sepurane pemirsa gak dicekno. Dadi berhubung wae lek minah ki mau dikawin, dadi sing sijine melu dicekno kandungane meteng apa ora kaya ngono. Soale nek seumpama meteng ki tak itung wis 8 bulan, nek gak 9 bulan kok gak bayi-bayi. Istilahnya susune ki kok gak medun-medun kaya ngono. Dadi yo alhamdulillah dicekno sisan, delalah ki iku pemirsa jerene mau kandungane kopior. Dadine ditata, sok nek njaluk kawin ben ora majer kaya ngono pemirsa yo. Kawin. Hah? Nek ditata ndang cepet kawin ngono kae manek-manek majer. Oh, nek ditata ndang cepet kawin sepurane ya pemirsa krungu mang soal iki gak ngono. Nek cepet kawin ngono kan nek gak ditata kan manek majer akeh majere. Oh, soalnya bar kena MPK kalau pemirsa. Jadi apa kopior. Ya wis pemirsa yo, iki kaya ngene videone make mau. Untuk sementara iki engko mbah piye pemirsa. Ki pake mbah ben ndi ki macak kaya Pak Tani. Yo soalnya ki mang nunggoni Pak Suntik. Mantri kewan pemirsa. Wedi nek kualan nek make dhewe ki gak iso. Wis aku ape cuti ngarit. Hah? Iko ndi mang? Iki lho gak dikeknem dhewe to. Aku nyapu mang kok rohku kok. Gak ndi nes ndek awake dhewe kok tekok wongene. Kon ape diiris Gunting ya? Ben padha. Doyoran entek ora pompo. Apa ngarani sawah apa nek Tegal? Sawah ono alor. Tegal ndadi, Pak. Ambek diusik genah ya kowe ning Tegal lak gelis malah. Ning sawah ning galung ndi enek piye? Apa tilik oh? Hah? Banyak awan perono mau udan kan beneran ben. Wis ayem ya, wis disuntik neh. Nang karek arep-arep opae neh. Ya ora. Jadi karek arep-arep opae pemirsa, nek ndak disuntikno, ndang kawin, nek langsung jodoh kan langsung dadi. Langsung tancap. Iki pemirsa alhamdulillah bareng nek tukang suntik mae dikeki jeruk lekmis pemirsa. Dikeki 3. Iki mang kawite dhewe. Dipangan duwi Mas Andi siji pemirsa. Mari kita eksekusi, ketoke urung mateng. Tapi sepre gembuk. Ndarono, kok kono lho. Loh, mateng. Lah iki duwi ape budal ngaji. Ngono, ambek sela ngono. Mateng. Mbah ketoke urung kok. Lah kowe wis nggegeri kok. Aku ya. Ojo. Budal. Lah jajal ocek ini kene ah. Lah ocek jajal. Kene. Eksekusi sik ijik padang. Abung kok ketoke legi wi. Lagi kan. Lagi balik. Iya, lah paran, sabar. Dikupas dulu. Iki mae sing cilik lho. Kecut ki sampeyan. Gak kabeh. Ambune seger. Wah, sapine disuntik gak sigaran blas. Lah, taronan. Iki ketoke legi ketoke. Ketoke legi. Lihat coba. Bagaimana? Hah? Sok. Enggak apa-apa. Nek gak Kok disesepi ae?
Hmm? Sithik ae. Sithik-sithik ngene Sal. Ngono. Nek gak dikei gula. Neng omah ngene lho, dicek terus cithet sithik ngono. Tapi enak. Nah, legi to. Ketoke legi rupane abang kok. Lagi kecut kok. Ya centang neh dan cithet terus ngene. Ngono. Cek jajal mae. Saya jokono. Jajal satu. Berarti iki malah luwih kecut to. Iki pemirsa. Padahal warnanya ketoke menggiurkan yo. Di sithik karo yo kecut. Seger kok Kakek. enak. Waalaikumsalam. Wih, iki sing diweno ya. Saiki Oh, gak maksud kok nek wong njupuk kuwi sing diweno ya. Lanang kuwi. ana kabeh. Iya. Oke. Aja mlayu tiba engko. Kuduse bengak-bengok. Mau kuwi berangkat. Tapi ya wis alhamdulillah wis muga-muga ae disuntik langsung dadi pemirsa ya ben ora bolak-balik. Soalnya wis 2 kali disuntik pemirsa. 2 kali disuntik. Muga-muga ndang dadi sing biyen pertama 1 kali disuntik wis dadi pemirsa. Kita review jeruk elimis ya pemirsa. Ora kecut kok. Hitungane ya seger legi pemirsa. Kita review di mana ya? Di review di sini ya. Oke pemirsa, kemang wis mangkat ngaji karo Sela. Ketoke jeruke wah banyune metune akeh pemirsa. Iki wite dhewe lek Mis ning perengan pemirsa. Seger. Ambune segere mbah kulite. Ketoke legi sing nggone duwi mau. Wangi kulite nggo ambon-ambon. Wis. Sudah jadi. Jeruknya abunge ya pemirsa. Legi kok jerene ora legi. Apik pemirsa ora walangen. Biasane nek tuku ngono kae iki kadang sak paro ki tepos pemirsa. Dadi koyo walangen. Iki kok clear. Wah. Clear banyune akeh. Iki mah dikek 3 Mas Andi 1. Dadine mae 1, duwi 1. Duwi. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita coba. Lagi. Gak kecut kok. Tapi cek leginan nggone Sela, nggone duwi mang. Ben dukul. Sebar kene ben dukul pemirsa. Wah, seger. Iki nek tuku ngono ki lho pemirsa, jeruk apa? Jeruk cangkukan. Apa nek ngarane? Stek. Stek pemirsa. Tak sebare nek menawa tukul. Pedese bengak-bengak. Selilitan.
Yes pemirsa cukup sakmene videone mak dina iki ya pemirsa. Ngaweno sapi dadi nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa nih Mak kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.